Niki masa-masa dandan. Jadi saurunge munggah panggung Prawaranggana iki dandan iki budedar. Nyora iki. Iki Banyuwangi. Mbak Dita Intalwati, Intawati. Inta kok. Untawati kok untal jadi Inta kok untal. Inta kok untal. Terus iki Mbak Mbak Su Pak Miatin. Kae Roro Gentari. Kae Mbas Loro Gentari. Kae sing kono kae pojok ketok kucire kae si anu. Anake Pak Bak. Sisihe kiwane. Kuwi jenenge. Sapa to kuwi? Lali jenenge. Sapa jenenge? Lali. Lali jenenge Lali jenenge Lali. Iki Mas Dupan. Mas Dupan. Makan. Kancane dandan mandang dhewe. Ben dosa dhewe. Makan dulu. Dini Mahyu Indah Lestari. Apa macare lali. Terus kono ke anake Pak Bak. Ngono ya, guys. Wah, ini Ayu. Ngono guys. Oke. Ombat mayone. Guys, ngono guys. Turun guys.